Jancuk. Ibarat wong numpak susu. Hei. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti opo nih sampe kocap lho. Yo. Rada adoh iki nggon kulon. Wah, jadi trio iki. Ya. Yeah. Nos. Wes semua. Nesu. Loh. Loh. Kok nesu ta kowe iki? Kowe iki kudune seneng, kudune bangga. Apa
Ya, cuk. Kok iso malah nesu-nesu iki lho. Ora nesu piye? Ora nesu piye ta wong kanca-kanca iki seneng nabuhi kowe kok malah kowe nesu. Ora kok arep nabuhi seneng ora. Lah apa? Arep mateni aku. Bapak iso arep mateni kowe iki lho. Wong ronggongan wis mengkeh-mengkeh sampe 5 iki. Lah kowe kan kudune ya seneng wong ditambahi lho. Wong mangan sithik ditambahi seneng. Duwe sithik tambahi seneng. Seneng. Lah kowe joget sithik tambahi kan kudune ya seneng. ta kowe iki. Ya ndang bongko kuwi kok. Kok ndang bongko. Ayo njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngapura nggih. Ada iso ngono lho model kok. Ayo kene mundur kene. Aimu. Wong nesu wong njaluk ngapura kok ngelokne iki lho. Nek njaluk ngapura ya njaluk ngapura ora oleh nesu. Innallaha Ma'asabirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Gini ya paham ngono lho kowe. Paham ngene. Ora oleh nesu. Ora wis. Nggih. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah Inggih. punika saged kepanggih wonten ing desa ingkang tangine awan Kok iso? Karipan. Koripan. Oh Koripan. Koripan. Alhamdulillah langsung mapan sowan wonten dalemipun pangarsane langsung. Nggih. Langsung wonten ing Songsong Agung wonten ing desa Koripan. Koripan. Inggih panjenengane Bapak Kepala Desa inggih Mbah Lurah Notol. Suyono. Alah Suyono niku wis gak enak sing kenal pokoke Notol niku lurah paling ses sak Kecamatan Bungkal. Es tua Pak Suyono alias Mbah Notol Nggih. none gak apa-apa tole iki lho. Sing dadi perkara. Nggih, tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah pangapunten sanget kala wau ora dirandan. Nggih. Pripun transite teng Webeh. Kilen mriko. Ah niku teng ajeng gene Mas Imam Polo mantune Bu Asini niku. Wih jajanane metu kabeh roti. Rudul. Aku wah, alah tak kira lak disugone bae kon tuku. Tapi iki mboten masalah, alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Suyono. Pak Suyono. Ingkang pundi to Mas? Lah menika? Suyono niku. Nggih menika ingkang sebelah menika. Oh ingkang sebelah menika. Leres, Wah nggih. wah asma kinarya Japa? Suyono. Su iki tegese sugih bondo donya ora dienggo dhewe tapi dimanfaatne kanggo kabeh para wargane. Ah, leres. Iya. Ya. Ya iki kepala desa sing kena kanggo patuladan kanggo keluarga lan para wargane. Lho Mbak Lurah, nggih tulodo lho sesuk iki. Abot iki. No. Nata bale wisma, nata keluarga, nata masyarakat dilandasi welas asih lan kebak katresnan. Mbah Suyono, lurah nggon kowe kula terjemahne sae ngeten iki. Medun kula diamplopi sak yuta. Wah. Koripan ya mbuh marang ya. Niku wau sik sore mun teko. Lah pripun? Sapa masidane pelawake? Cak Yuda karo Cak Trondol. Mondol Mbah aku ngono. Trondol. Niki namine Cak Notol. Sampe tak Cak sampe tak Keliru, Cak dobel. Cak Mondol. Mondol. Iki sampean tak dereng pirsa to Cak Mondol niku sinten? Dereng sejatine Cak Mondol sinten? niku asline adalah seorang CEO yang lagi menyamar Iya. sebagai seorang dagelan. Ini adalah CEO PT Laguna. Wah. Bergerak dalam bidang tusuk gigi. Mosok bidangnya tusuk gigi. Niki Mas Mondol. Nggih. Alhamdulillah iso sowan neteng dalemipun Bapak Suyono. Nggih. Anggenipun panjenengane netepi darmaning Sepuh. sepuh. Darmane wong tua wonten telu. Napa mawon? Paring asma sing apik kanggo Nggih. putrane, sing Leres. loro minterke utawa nyekolahne, Nggih. sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Dewasa. Pun sah anggenipun dados tiyang sepuh netepi Nggih. darmane wong tua telu-telune wis diatur. Lunas wajibe Cak Yuda. Lunas, wah sak wernane hiburan tontonan niki lho diundang kabeh Nggih kok Pak jan Suyono. ndak umum. Tayub ora trima sedina sewengi. Urung campur sari. Campur sari. Karo Mbah Notol nek karo aku ya kanca kentel tenan. tenan. Masa ta? Lho kanca ngene to. Ha ngene lho. Masa iya. Alah biyen tapi Biyen niku. nalika nom-nomane Saniki pun ngeten. Alhamdulillah. Nggih mun ngeten. Lho anu salat Ember maksudnya kan.
malah nemen sama niku kok. Mboten Pak Suyono niku kagem contoh anak putu, kagem contoh sedaya para warga netepi darmaning sepuh namung nderek ndedonga. Mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung panjenengane Mas Hafid kalian Mbak Afin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. pikantuk momongan soleh-solehah Allahumma Amin. migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma Amin. iki lho kanthi barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair mugi-mugi rumah tanggane kebak barokah lan dicedhake marang wong-wong kang sing apik utawa sing becik. Amin. Sing penting Mas Mondol ya ta. Iya, sing penting ndongakne manten iki ngono kuwi. Tapi apa ya iso ndonga kaya aku ngene iki? Ya iso nyapo nganggo basa Arab ngono iki to. Heeh. Mbok kira aku ora iso apa? Wong kowe ya kembarane Pak Lurah ya. Iya kowe Jenenge ya meh padha lho. Pak Lurah Pak sapa mau? Pak Notol, Lah kowe nondol. ya meh padha ngono lho jane. Berarti ya iso kowe. Iso. Tutur-tutur kanggo temanten kok ora awake dhewe iki ngguroni ora, Ya. ning awake dhewe iki sharing. Apa to awake dhewe iki melu ndonga kanggo temanten saklorone, ora ana lupute ya ta. Ora wong Ayo coba kowe ndonga kanggo temanten Mas Hafid karo Mbak iki Alvin, Mbak Nasya. Pak Nasya. Heeh. Mugi-mugi teman-teman kalih kula dongaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika Weh. amut. Iki lho ki cangkem apa to jane Mas Ponorogo lho Pono ki ngerti raga ki Awak. awak mulat sarira hang rasa wani ngerti ning awake dhewe gudange para alim ulama gedunge para kiai lho kowe kok iso ngucapmu tembung ndonga kok bleset lho Lah sapi padha basa Arabe kaya awakmu. piye jajal alon atau piye leh ndonga ki lho Rungokno to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. he cah kucluk cah gendeng cah pekok kuwi ngono donga kanggo turu ya ampun donga kanggo turu Bocah gendeng, bocah kucluk, bocah pekok, manten nek randang turu kapan metenge? wah wis bleset wis ngeten iki wah Jurusane masa menggok lho. jurusane kok mrono ya pancen bener pangajape wong tuwa pangajape pini sepuh ki ndang bisa momong putu Leres. putra temanten sakloro ndang oleh golek kencana sing bangkit tata Tata jalma. putra sing soleh lan putri sing Solihah. solehah kuwi wis pangajape wong sepuh tapi ya ora kaya ngono rumah tangga supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah kuwi landhesono kanthi tresna asih lan kebak kawelasan paling ora kan kowe ya iso menehi conto to wong nek omah-omah ki kudu piye lah keluargane Mbah Lurah ke ben piye ngono Ya ben ngono ae. Piye to ki? enggak maksudnya keluargane Mbah Lurah ya ono ki lho ben maju dikapakne Disurung. lah waplok besar niku Lah ben maju kok. tegese kan kowe ya duwe pituwah-pituwah utawa pitutur lah Mas ya dikaya ngapa ala tanpa rupa kan panjenengan mboten pirsa to Mas Mondol menika sejatine sinten Sinten Pak Yuda? Asma kinarya Japa. nek kula Yuda yu punika Rahayuda menika Widodo mugi paring karahayon lan Kawidadan. keselamatan keluargane Bapak Suyono Suyono. lah menika Mondol Pripun, pripun, pripun? Mondol. ada artinya Ada artinya. Mo. Mo kuwi 5. ndol Ndol kuwi 1. oh galak ndol kae siji ya oh siji. iya mo kuwi 5. ndol kuwi 1 yang artinya yang artinya wong urip ning alam donya kuwi aja nganti 5 wektu salat 5 wektu. lho kok aja nganti salat 5 wektu piye to Aja nganti lali salat 5 wektu. oh mo kuwi kudu nindake Nindake salat 5 5 wektu. wektu. lan ndol Ndol kuwi 1. apa kuwi sing dikarepno Ya mung siji 1 sing disembah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ket baru umroh iki mletik tenan iki. tenan lha niki bar tahalul niki mulai saka umroh menika terus dicukur niki bar tahayul niki Tahalul. Tahajul. Nganti kaya giyok ribuan tahun lho. lah nggih sae lho Berkilau. sinaipun nuwun sewu lho nggih Wes. malah nyolot banter ben ora patiya lho saiki lah kok Lah ya. Gethuk
Iko sing arep bayar ki lho sapa kok iso Urung cetha. wong ki nek pengen bayaran wong nek pengen opah kudu gembregah Betul. paling ora awakmu ditutur to tutur sembur kanggo temantene Nasihat. nasihat manten ki kudu piye kene ae lak tapuk pisan engko ben maju disuruh Ya ora. Jenenge awake dhewe iki rasah nuturi. Wong Pak Yono kuwi wis menehi conto. Lah kok iso? Pas duwe gawe mantenan iki wis ngewehi conto. Contone Nyenekno adat adat Jawa. heeh Jenenge kuwi wilujengan utawa slamet utawa selamatan utawa bancaan. lah karepmu Karepe kuwi nggo nyontoni nggo temanten sak klorone. dadi sakjroning wilujengan sakjroning slametan sakjroning bancaan kuwi ternyata enek maknane Enek maknane. kanggo nuturi Kanggo nuturi temanten sak klorone. kamangka sajroning bancaan kae ana buceng Ya. ana tumpeng Ya. ana panggang Heeh. ana kulup Kulup lho kae enek karepe enek karepe. wah nyuwun pangapunten lho Nggih. mumpung menika wedalipun wedal sae pas 15 purnama Purnama. kersanipun pukulun Bathara Mondol medharaken bab punika Ala Ustaz ngondol. wah pripun kowe kok iso ngomong nek sakjroning bancaan ana maksude ana karepe Enek karepe kabeh. ana buceng tumpeng panggang kulup Kabeh piye enek artine? sing pertama buceng Buceng. Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. iki Bahaya lho iki. bleset nah iki lambemu lho kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa iki kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa hi ngono lho Sik to? apa Kowe iki aja tambah solo dhisik. salah tampa kok tampah solo piye Aja salah tampa dhisik. kok iso ki lho Maksude manten anyar nek arep mlebu kudu sing kenceng. kuwi maksude apa Maksude manten lanang kuwi nek arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane, kenceng tekate. Aja Wah, nganti ini. ragu-ragu. wah edan Apik tenan iki. tenan jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi ndut iki jane Isi madu. Madu madune ceblok ning dudutan ketok reget ketok leh kiri. kuwi buceng sakbare buceng ana meneh Tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. wah iki arahe niki lho Mas kok mesti parek Lah nggih lho kok ya mosok menggok lho. ngeres wiki kita bareng lungguhe wedi gitu Kok ngeres gitu. lah nek metu kudu sing mempeng iki maksude Sing artine manten lanang nek arep metu golek rejeki, metu golek pangupa jiwa, kudu sing mempeng. Aja mung turu ning omah. edan Mas Mondol bucange Lah nggih lho. kok iso kaya ngono to Tenan kula ya gumun kok. kula percaya kula nyekseni piyambak panci Mas Mondol iki anggere jam 12 munggah uteke encer Weh. saking encere ndek iki metu kok kuping bareng ndel Mosok ya metu Penyakit kuwi kuping. malah ya. Penyakit kuwi. kuwi bab tumpeng Tumpeng. saiki sing nomor 3 panggang apakah artinya Panggang. Manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Weh. Iki wis Tuapu lho kok. tontonan bisa kanggo tuntunan sing kebatatanan wayang kulit ki budaya adiluhung lho tinggalane para wali para alim ulama lho nek lambemu clemong omonganmu parake wis menjurus ke hal-hal yang tidak positif kuwi parai jatuh harga diri sebagai seniman nggih to Mas Jangke to. Kowe kuwi yo. sing ngresi kowe kuwi lho Ya kowe kuwi wong ora ngerti lah kok artine. iso panggang kuwi apa Nek manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. lah kuwi apa pra ngeres ngono kuwi Maksude Mas, Apa? Maksude manten kini wis bar dadi manten. Aja mung arep numpang ning wong tuwa, ndang duwe anggit, duwe pikiran benggang pengen omah-omah dhewe. Yang artinya mandiri. Blok. Iya Mas ya. Ora ngira lho. aku Ganteng tenan. oleh we, tapi Kayak apa? pekok lho.
Yo ternyata kados ngeten lho. CEO kok ya. Dadi panggang ki nek numpang dadi benggang bisa omah-omah dhewe bisa mandiri. Malah ki mang Pak Yono wis WA karo aku. Ora ujar, ora kaul, ora sah ngenteni sesuk, ngenteni esuk mben bar duwe gawe gletak, omah ngarep arep dipasrahne karo mantene. Alhamdulillah. Manten sedina entuk omah ngarep. Omah ngarep sing ndi? Bagi terapi. Oh, kon ngewangi mbayari. Kon mbayari terapi. Ya ora kok Pak Suyono wong Sembodo kok ning gone panggang. Terus sing terakhir kulup. Manten lanang nek wis kaku ndang dicelup. Ngono nek to, ngono nek to. Mrono nek to parakmu. Nek kaku kok iso ndang dicelup ki lho. Hi, lambene ki lho kok mesti kebak wiso cangkemmu ki. Kok bisa? Kula lah omonganmu kok mesti ngono nek kaku ndang dicelup ki maksude apa? Maksude wong lanang iso enek sing wateke kaku. Panas atine. Betul. Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu, ndang dicelup ning banyu ben ora panas atine, ben ora sida gegeran. Nek sing lanang kaku, sing wedok ndang kudu siapne banyu supaya ndang disiram, dicelup. Lah, nek gak ndang disiapno banyu, biasane manten lanang kuwi nyelup ning daerah liya ngono. Nah, kuwi malah kowe nemen malah ning Dung Banteng. Wis tutup. Wong kok iso ya ora ngono. Kuwi pitutur ra ketang saklimah kanggo temanten. Kamangka nek temanten kuwi nulat cara lelakon ketoprak sing wis kebungkur ana critane Panji Asmara Bangun, Dewi Sekartaji. Manten wedok ki bawate Dewi Sekartaji. Dewi kuwi kembang, Dewi kuwi wedok, Sekar kuwi kembang, Taji kuwi entuk. Dadi manten wedok kuwi wong wedok sing wayahe dientuk. Sing lanang Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi manten lanang duwe pusaka sing siap nggo ngentup. Senengane tangi. Lah nek wis tangi dienggo apa? Dienggo ngentup. Ngentup sapa? Ngentup mantene. Manten wedok. Lah, berarti kan wis awake dhewe nglesaknanane pitutur, awake dhewe tetembangan diaturke kanggo para sing kepareng pinarak lenggah, mumpung disiapne lho Widowati sing sakmono akeh. Jian. Ses kabeh niki ta. Tur iki pilihane Pak Suyono kabeh. Pokok sing gak iso nayup. Minggat. Oh, sing gak iso nayup Ot-ot. Odor pokoke, odor. Sampai odol. Kowe diwenangake milih sing ndi jajal aja cengengesan lho dagelan kok iso. Cengengesan sapa? Iki lho ndang cacek-cacek kok goblok ora. Milih iki aku. Kuwi aja mbok sing iki lho sebelah kene karo tekan kene. Senenganmu kok iso milih sing piye? Milih sing sing kuotot lho. Yo ae kok iso. Beliau iki sing ngesuwi kok ya. Sulis Eva. Lah kan yo diurut kok terus kene kan yo kenek. Pertama yo ngingeti kene sik terus sret pindah ning Mbak Sulis. Wah, Waranggono cacah wonten 6 nggih Mas. 6 menika tak itu. Kowe milih salah siji sing mbok pilih sing dia coba. Milih salah minggu Mbak Sulis. Duduk. Keri-keri kasete rada blundhet ngono. Sinden pagebluk. Wah, Mas Mondol awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan Gunung Sarikaloberan Segara Madu. Ketemu karo Wanut Dyayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu Sudama mila datar nama wungkal yen Tinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasan widodari Nyejawantah.
apa iso kowe kaya aku mau? Nata basa lan lho. Dikira ora iso noprak wae. Lho, ayo coba lah nek iso. Yayi. Wah, edan. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane Kakang. Kok iso garwane wong akeh sapa ae? Ya Pak Yono barang kae. Iya. Ora iso. Garwanipun Kakang ngono lho. Garwanipun Kakang ngono lho karepku. Yayi. Yayi garipun Kakang Yayi. Iki sampean sebagai apa? Aku sebagai apa? Lho gawe lakon iki mau. Lho lakon. Lah jare sampean mau. Iki Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangunan, lho. Ranggonan. Batang, bangun. Panji Asmara Bangun. Iki blangkonmu mau kok terus gak enek ngono. Lho karo cacah dempek. Lah kok kembar karo naga. Pelecehan cacah iki. Dikira ndasku kaya naga. Ayo diagem blangkone dipundhut ae cah bagus wong kok iso. Malah. Oke, ayo disembah sik ping 3, sembah ping 3. Wong kowe nek karo sing ngegonge kudu nyembah karo reca meneng ae. Reca pentung. Ya gem blangkone sing apik. Sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese. Iki lha apik. Iso kaya Puntadewa ngono ta. Kaya Puntadewa. Yayi Werkudara. Yayi. Yayi. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi. Injih wonten tinimbalan ingkang ngadhawa Kang Mas Panji Tengkorak. Duduk. Wah, dak. Tuk. Coba cari balon. Tuk. Lho, ngelokne penonton jari ndase kaya takir. Sampeyan kaya kertas. Masa takir ndoke loro. Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu, Ndokku loro kok. Takir. Loro iki iso to. Oh, nek iso dikukur emu enak. lah iso. Yayi. Duduk. Walah, Panggal kotak-kotak ae to. Tuk. gede-gede. Agung. Weh. Iya, weh. Ya nih, karo kene bareng lho Nope. Tuk. Toprak kebatinan iki kita. Nggih, kita ya. Duduk. Lah, ora duwe action blas. Pisan ka sak tono cangkemmu kowe ta. Ndak ngetuk neh. Toprak sewengi tatuk kae. Lah ngetuk ki mau enak lho. Menantumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi. Injih Batang Mas. Batang untumu pecah Yayi. Untung ora pecah. Kakang Mas kok Batang Mas. Batang Mas. Yo Kakang Mas nek ganteng-ganteng ngene Kakang Mas lha iki lho kakange kaya batang. Iki ora batang. Lha apa? Calon batang. Milih aku apa milih goren? Goren sapa? Ha, ki. Oh, Padha bosoke. Yayi. padha prenguse. Ana ing sakjroning taman Makam Pahlawan iki siramu bakal
Taman Sari kok. Taman Sari, makam pahlawan iki mendembokmu. Ana ing sakjroning Taman Sari kene sirang bakal tak gandring Yayi. Gandrung ding. Sirang bakal tak gandrung, tak rung-rung tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah guyune kaya buta. Guyune yo sing halus ra le. Ping 3 wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung ya. sliramu bakal tak lah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro pas yone. memanismu kang ujiwat Alah. Semalah tekan loja-loji lho. Jola-joli. Memanismu hangu. Ngono. Marai kowe. Ora. Grandel. Sing apik to Kang Mas, engko ora tak damelke susu lho sampean nek gak. ala rasa digawe wong kare jimuk ae. Iya. Ngawur ae susu ning mburi kae lho. Tuh aku dimiki. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Mbok apa? Arep tak nggo. Wong edan. Memanismu kang jiwa Ya, pek jan bisa kaya nuntun wong picek malan. gandrung lho. Gandengan sing apik ngono lho, ibarate roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayuk Yogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pak Widayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya. Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Kusyadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok Gandrung sing penak iku piye lho? Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho? Sulis gandeng mondol kaya nyonya hari ngene-ngene. Ngene lho Mbak kudune sampean loroi. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten. Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang sing penyakit mlumpuk dadi siji nang kene. Yo wis sing apik Sing apik ya. Agawe runciting galih Galih. Piye kok? Ngono kok galih. marai. Ora. Aku lho wis apal. Iya. Kok mbok warai. Galih. Ngono. Galih, Lah. Galih. ya. Nanti le. Ramelu ya, galih. Lara apa Lara tipes. Lara lopo kok. Roro apa? Kok iso lara? tak kira lara. Lara apa kang netya arep mangku. Arep mangku. Piye? kene kontene Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya sirang bakal tak pangku kene ya. Injih Kang Mas. Ping 3. Oh iya. Lah. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gila-gila ngene kan. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to. Iya, lho saka kene semua serepel. Kowe babar mangan solar lho ya. mosok mambu to? Iya. Ki mau mangan apa to aku? Mbah kok. Ayo, piye piye.
upama munduta rukmi Kok Rukmi to, Mas? Wong Rukmi ya iso Rukmi. Rukmi lho. apa denek kane lho. Lah iki muni apa? Rukmi. Nek Rukmi apa nek? Ruke apa? Roemi. Maknane beda kok ya. Tartamtu tak ruti. Kang badhe ngersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengan kok malah dadi munyuk. Malah mbok umbulne padha karo gandeng munyuk. Ya gini tak pakunah. Iya. Kene Yayi. Lunggono ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi meneng ae ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak ngalam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang lho, ora iso mangku. Larang lah bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Kene to. Wedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti apa nih sampai kocak lho. Lah iki terus ngerti apa? Ngerti kono lho kok. Aku Apa kono iki apa? susu. Kok iso? Jan. Nah, nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada kok susu. Padha susune. Ayo. Upama munduta Pak Prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh, nindi. Jala nindi. Wonge ra melu wis esuk mau. Nindi. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah. Ayo coba Yayi garwani pernah. Aku kepengin. Lho terus nek aja goblok cara umum. Aku kepengin midhangetne suaramu Yayi. Coba tembangke kanggo aku Yayi. Injih Kang Mas, panjenengan ngersakaken tembang menapa Kang Mas? Terselah Ya lah tunggu yo. Terserah iki lho. Kaya wong terserah. Wis karek siramu konar Sing penting penak kanggo dijogeti utawa kanggo ditayukke awit panjenengane Pak Suyono kuwi seneng ning gone tayub. Ye. Laton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Cok? Oke no kopi jahe. no, ini. Padane cah hempiah-hempiah. Oke tok. Oke. Bodro moyo padak. Padak nih Ini kalau ya. spesial kagem Pak Notol. Nggih. Mbah Yono. Lah nggih to. Parapane nggih Pak Notol ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane moga. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Mangga. Wancine surup surya sisih wetan padang samulake rembulan wiwit dadari anuruti senengane ngati wong-wong karang pratesan
kopi jahe sampun Pak Dalang. Inggih, istimewa Mas tenan lho, Mondol Cak. sampun nggih. Pamit sing apik lho, lek arep lungguh karo Mas Mondol. Ayang Mondol. Intian iki sampun kula lenggah nggih. Nggih, minararubiyen Mbak Sulit. Makasih, Beb. Wah, luar biasa Nggih. ya Mandel ya. Luar biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Luwes. Irama rangkepe digarap cara tulungan. Agung. Wah, kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh, cacak. Gimana Mbak Sulit wis diaturke? Ya. Sakmenika giliranipun sinten bocange monggo. Ah monggo jenengan piji menika. Masih 1 2 3 4. Dumateng panjenengan. Purwasesa. Nah, ya mesti Pak Dalang Purbasasangka, Purbasasa sinten? Ya iki bacute. Nggih. Urut. Ana Mbak Rani. Ada Mbak Rani Puri Rayu. Mbak Rani Puri Rahayu diaturi jumeneng, monggo dipun sepati para kanca. Iya, Mas. Ye. Duruk. Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi, suwe ora ketemu pisan karo Mbak Rani. Walah. Kok saya ayu, saya cantik, dasare sak menika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan. Dadi jadwale wis ra kena dipiyak kok. Nggih. Oke, Mas mikir pun apa dereng kok sampean gak arep mbok pen. Wong kok iso. Lah niku sitoke. Oh. Mbak Rani lagi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Terus sik wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Panjenengan sing kemutan. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang mboten saged dipun pisahaken. Chemistry. Alah. Chemistry. Kowe lho nek iso ngomong-ngomongan ndang ngomong-ngomongan ngono to blokok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus Ya mung cemet ngono tok. suaramu kabeh. Kene wae, Mas. Kene wae. Ya kaya ning jero guwa. Ya alon-alon wong sing sabar teko sebagai wong Jawa. Nggih. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jek kumata iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Ben? Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso? Ya asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi Lah piye to? Kuwi wis ngene lho. Piye lah ditakoki lho. Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho, lemu piye? tekoki lho kudune. Mbak Rani asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok. Goblok Iya to Mas. Oh, wetak wis Kenalan nih. ya kenalan. Lah iya, Mbak badhe tanglet asmane sampean sinten? Kula Rani Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Ya to Ki. Lah wis kenal kok ngejak kenalan meneh iki lho. Lah ya wis kenal ae ngapa dadi Wah, kok iya. etoke. Mbak Rani ki sing asta ana ing Kabupaten Magetan. Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merah ati, degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merah ati sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye dal? Tak cipok muni. Munine piye? Makpuk. Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis ki piyayine anggun tur mraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana Oh campuran. iya. Nah, isa tak kowe mestine. Oke, iso. Iso Mas. Lho, Leh. iki multi telenan. Bocah sitok iki multi Multi talent.
telenan multi talenta kok telenan. Ayo nggih ngerajang apa? Nyuwun nadare G Mas. Lho njaluk nada. Jaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Lino jaluk nada. Winginane ki jaluk sego, jaluk teh. Lagi iki jaluk nada. Kemajuan, Iki Pak. coba. G. Aku miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah iki lho gonmu bandil. Hari ini Oh enak. Lagi bote kok gak muni ta? Katanya didol. Oh, Ini suara keyboard Mas. cek cek. Aku bersumpah. Nah, tenan suarane iki lho, suarane apik jane raine lho sing elek. Ya nek pengen apik yo dicet. Rayok dicet ya apa pager. Rayok dicet. Hari ini Sing tenan. aku bersumpah. Enak, enak. Hari Iki ini kok orang tentak iki piye to iki? Kok iso ora hari ini ae akan kubuka. Lah nek apal ora dhewe. Kuwi lho kok iso. Oh, pantene goblok. Piye pancen piye. Pancen goblok. Pas nek kono lho kenano. Lah kono endo. Pancen piye. Pancen goblok. Aja ngono to Mas. Meh. Kok akhirnya mapuk. Hari ini Orang ini sebenarnya merupakan CEO di aku bersumpah. Ya adalah merupakan CEO yang menyamar sebagai seorang dagelan, dasnya plontos, sirahnya gundul kan lho. Ini suara apa ya? Para CEO lho blok. Akan kubuka pintu hatimu. Hari ini Ngono nah. sarung itu tabuk aku ngalih sih. Memang api yang kubawa tak sebesar harapanmu, tapi mampu Untuk menerangi jiwamu yang sunyi. Jane lho. bagaimana? Nyanyi lho. Lho piye to ki lho? Suarane yo apik. Suarane apik lho, lambene iki lho nek pesen endi ya kok apike kaya ngene. Ya, Mbak, sampeyan anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Iya Allah. Kok nesu iki Gemes mau lho, Mas. gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe. Alah alah. Loh malah kene ya bales. Lah kok sampean wani bales Kene karo ra masalah. Kene ra masalah nek kene ya tak bales. Oh sampean wani bales karo Lah nyapa? Ngono kuwi sampean. Larang brambang timbangane lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, Alah. Sepet-sepet sawun entak. Dimpet-empet sesuai ra betah. Lah, modele kowe. Modele. Kurang ajar sampean. Wani karo wong Loh, wedok. nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Ndang. Bales tenan piye? Ndang. Dipirsani wong akeh ra isin kowe. Ora wedi. Tak bales. Bales. Yah titen ono. Kapokmu kapan? Kapokmu kapan? Ngene kae lho matane ngene kae lho. Gonku mbok enekne lho. Kayo rawani. Lah nyapa rawane? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Ya. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani, lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing Nah, sing wonge wajah iki ketok manis. berarti kowe nembang Manis. pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis dek
kowe kencing manis. Pancen manis. Terus ya kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagune. Ya, Wis oke. musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya. Ayo ngomong karo kanca-kanca kaya Kanca-kanca, monggo dipun iringi genipun manis nggih. Share. Asik. Ono yo.
taksih matur nuwun. Sik thank you sukron suwanda ya iki. Sukron kasiron. Sukron kasiran. Hebat kanca-kanca. Wah. Tembangan ki meng lagune apa Mas Mondel? Manis Larase pelok barang. Wah, edan. Wah. Saya lega, saya seneng jroning atimu awakmu wis nembang sakloron karo panjenengane Mbak Rani. Sulistya Budi Iramawati. Weh. Rani Puri Rahayu. Wes. Saiki genti salajengipun nggih Mas nggih. Nika wonten Mbak sinten panjenengan? Mbak Marfuah. Jengkaripun Mbak Marfuah kalian Mas Mondel yen Cinandra Panyayah Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok ngorek. Tak temokne kaya mantene iki lho kan ya seneng. Kan cita-citamu pengen nikah karo Mbak Marfuah. Iya, endi, Mas? Sampeyan saking mriko, Mas Mondel saking mriko perapatan mriko. Iya, adomen. Mriki mawon. Wah, iya nih mong sokolo dumawaing kodrat piye wis kaya dalange para swara. Iya. Kaya dalange karo marai para siswa. Ngerusak pasaranku gitu. Nalika semono sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ira-ira ujaring para kina ingkang sinandhe ngawiyak jinempana ing maruta. Mantene maju. Mantene kok iso malah lolak. Nalika semana tumuli lumaksana lon-lonan temanten sarimbit netepi tata upacara wadat widi temanten kekalih sami-sami mekselipun. Kok malah simpangan iki lho. Lah piye? Yo manten sak ngisore Taro Pagung ya langsung nuwun sewu Mbak nggih, mengke damel sawat-sawatan nggih. Nek saged mengke pas matane sisih kiwa nggih. I gantalan kok. Gantalan ya kok pas raine ya Mbak ya nggih. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa tepi adat widhi-widana ingkang sampun kemarang lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba wonten rainipun. Iki lho. Iki lho apa iki lho? Iki lho apa? Matane lho. Iki lho. Ngapa? Kade mbalang raiku lho. Wah iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Lho ora aku gatal. Lah kan gene gantal ijole gedang ngono lho. Ya enak loh, Mas. Sampeyan kurang banter Mbak, kudune ngene lho, kudune ngono mau. Wong kok iso lon-lonan denira lumaksana minggah madyaning Sitinggil Binaturata sak ngandhapipun Taro Pagung. Sang pujangganing dap arsa ngucap mantram sakti kidung rahayu gonggo trigonggo durga mendak kala sirna ngucap mantram sakti kidung rahayu sang pujangganing daup. Kula pinangka pujangga daup. Inggih. Ngerangkep Mas. Nggih. Jan. Sarwa-sarwi kok nggih. Waalaikumsalam. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri teka welas teko asih blebelas matane gak sisih. Lebine ponak pinanganten pada Alfamart Indomaret. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih asem lemah dan Alfamart Indomaret. Mantene adus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit temanten sarimbit nyuwun idi berkah pangestu ing sakala temanten Kualik. Mantene wedok makute. Sing sungkem ki manten wedok. Ya aku wedi kualat. Lah kok wedi kualat? Wong biyen sing nyunatne kono. Oh, ya sing sungkem kowe. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sakala temanten putri Hamidah punang Atiga ngideki ndokipun temanten kakung kapidah. Aduh, Mas. Tani aduh. Piye ta kowe iki? Piye? Nyapa? Doku di sing didak. Apa yang lemak terus. Nggih.
Gapyuk rinangkul kinempit kempit gegandengan asta datan gingkang sarikma pinarasa sra minggah madyaning sitinggil binaturata pinunggel gamlan lokananta. Piye? Pinunggel gamlan lokananta kasigeg samya gegandengan. Pak Lurah. Mbok nyilih kamar sedelo ya Pak Lurah. Arek mbok nggo nyapa? Lho, manten anyar yo bulan madu. Ya tapi yang ngenteni. Ya sunan ora lagi. Wong iki omongan ngono tok mesti ya ora oleh kok isa. Sakwise awakmu tetembangan utawa gegandengan asta karo temanten putri mbok coba ditunjukkan dengan cinta supaya cintanya tidak terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Nadanya coba. Ayo tukang kibotnya mulai kok ya ora. Seperti Kenapa iki cinta tak terpisahkan? nggih. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran. Wedah. Aja nangis to, Mas. Nangis apa matane keculek kok. Mugi Gusti paring kasembatan. Entah mentah suarane. Mengadem hatiku ben aku mlayu lan tanggung jawab Jual mahal no. mahal. itu palsu. Ini jual mahal. Goblok. Wah. Suarane cak mondol kok jebule kok wah. Wah, nyolong istimewa lho. Mondol iku nyolong kethek pancinan Nyolong petek. nyolong petek. Wah, kita iki mboten pati ndayani ning swantenipun. Wah, istimewa tenan kok. Juara lomba karaoke ya tingkat kecamatan ini peserta enten sekawan doso gangsal. Mas Mondol nomor pinten? Tunggal niki. Edian. Sing 44 bisu kabeh. Kan bisu ya melok lomba nyanyi. Itu ra genah kok ya. Diaturke mau lumantar Mbak Marfuah. Nggih. Isih ana kekalih menika disarengne napa piyambak-piyambak Mas? Setunggal Setunggal Mbak. Iki riyen nggih, Mbak. Sapa iki ya? Mbak Hani. Niki spesialisin delongtung ngoten. Oh ngaten niki. Nggih. Wah ya sip berarti. Nggih, cocok karo setelane Mbak Yono. Sono cocok iki. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan OOH miliknya sendiri. Dia adalah seorang CEO dari keluarga biasa dan hidup Si pewaris keluarga Zhang. Iya. ini sebuah misi yang ia rencanakan. yang memiliki giok naga ini. Masih sangat menjalani masing-masing. Asik. Wilujeng dalu Mbak Hani. Selamat malam Mas Yudo. Pripun Mas kabaripun Mondol. nggih sehat nggih Sehat. panjenengan dereng ngantuk toh? Dereng. Tesik semangat Tasik semangat. menghibur Bapak Ibu hadirin ingkang keparang pinarak lenggah utaminipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Bapak Suyono sarimbit keluarga Ibu Umi. Nggih. Piyayine menika remenanipun tayub. Oh nggih. Wah. Dereng nggih pun tayub. Wonten mriki Nggih. dasare panjenengan nggih
menapa menika termasuk salah setunggaling warang gono tayub dadi ya wis pas nek ditimbali Bapak Suyono. Wah, jas buka iket blangkon sama juga Sami mawon. cocok tenan anake isa. Panjenengan ngaturi menapa monggo mumpung menika kepanggih kalian kanca-kanca para niyaga lan Mas Mondelan kula tetembangan ingkang nuansanipun tayub monggo dipun keparengaken. Pripun Pak Dalang? Manut Dan apa biasane spesialisasimu apa? Senengane Diaturke bakune cara etanan. Nggih, kula nderek rencang-rencang mawon. Nah, lek ngecomke Mas Rendra karo Mas Pripun? Doni. Tembang kangen Pak Dalang. Tembang kangen engko nek kanca-kanca rame-rame iki nek kowe ijen ya spesialisme apa to Mbak Ani? Nggih. Karangkates. Cocok Pak. Boleh. Cocok. Nggih, kaya muathuk lho sampean. Karangkates bendungan wewengkon Lawang. Karangkates niki Ya. nggih, joget tipe enak iki kok. Monggo Pak nek bareng derek mbeksa monggo. Ya. Ayo Don buka bonang. Dan nem-nem loro ji ayo. Apa?
Tiba-tiba. Sampun. Nggih. Oh. Kowe ta. Hatur nuwun, Mbak. Lah rapas. Rapas kok cacotmu. Rapas nek. Cangkemane angel. Nggih, menika wonten panyuwunan saking Kadang Sinoman Cak Yuda. Cek dipunaturaken. Ngersake Puspita Nala. Kowe cocok. Nggih, ugi menika Ngan sing ngaturke. kalau wau Pak Soirin Gareng niki izin ora iso nderekke niku nyuwun Caping Gunung Jembeng, Jengleng. Mbak Sulis berarti engko. Nggih, terus menika wonten malih Pak Martip. Ha, sonten wau ten mriki. Menika bablas mirsani live saking griya Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun. Ha, niki spesialisasine niki nek Puspita Nala niki. Nggih. Cah niki lho. Ha. Ndek. Nggih, disepati Mas Bambang. Sepat Mas Bambang. Saking tresnane kanca-kanca dateng Mas Mondol. Nggih. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Bella. Selamat malam Cak Yuda. Lah. Mati. Karo kedudul. Oh kedudul. Nawedan Mbak Mela. Malam. Sehat nggih panjenengan. Sehat, alhamdulillah. Titik sumunar cahyane kok kawis tinggal gembira. Oh iya, harus dong. Loh mati lagi. Smile ngoten lho panjenengan. Nggih, harus ya. Dadi nek disawang ki kersane mboten negatif ngeten iki lho. Lah ngene iki sampean ibaratnya positif. dedet nggih. Positif karo negatif. Iya. Iki plus iki min. Malah iso Entek bateraimu iso ngetokno setrum malah. Masa? Iya. Niki wonten pamundutan Puspita Nala saking kanca-kanca Sinoman. Puspita kembang nala ki ati. Ati. Tetes kembange ngati ora ana liya kejaba mung sliramu Yai. Iki tenan jare. Wani puna. Ora iso, wani tapi iso purane niki lho, jajal ndak. Ih, Kaya noprak kok. Iki tenan jare. iki tenan jare. Ngarep ngomong sik. Lah iya. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani ya. Iki tenan jare. Biasa wong lanang ngono kuwi. Lambe-lambe lamis. Lamis. Omong kosong. Omong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring. Nek ora mesti ora ngono kuwi ya Mas. Ora ngono kuwi. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Tenan apa ora? Iki tenan. Dele teh. Pas iki tenan jare ngono. Jelas ngapuci. Ngapuci. Puspita Nala Nggih. diaturke. Mas Bapak sampun katut. Nggih. Sian. Menika taksih wonten malih kang ngersakaken kala wau Cak Yuda. Caping gunung. Caping gunung. Cocok karo hawane, cocok karo piyayine asli saka Putri Gunung Blitar Selatan. Ora ana liya kejaba mung Mbak Sulis Eva, Mas. Sulis Eva. Diaturi jumeneng monggo sepate para kanca monggo-monggo lah sumangga.
Wah, berjumpa lagi di season yang kedua. Yang kedua. Bate saya semangat ya. Tasih semangat 45 Mas. Sumangat. Cak Mondol semangat toh. Sumangat. Se. Aja nganti lali lho Mbak Sulis ki bar ngetokke wujude. Ngetokke apa iki? Kayak tegese sebuah karya tetembangan baru, Nggih. pencipta lagu iki. Apa iya toh? Iya sing gak salah judule apa kuwi apa Mbak judule? Rinoso lah. Rinoso. Kuwi enak wi aku seneng nganti Alah. apal aku lagune Rinoso Piye, nganti Mas? apal. Nek gak salah wi piye to Mbak ngarep-ngarepe? Oh kemeruh. Wong is kari nonton kok dadak lali. Nah, nggih, Mbak Tiba. Nggih. Nek biasanya penjenengan nembang album penjenengan karena sudah mempunyai album. Cangkeme wong melarat, wong sugih album goblok kowe. Karena sudah mempunyai album penjenengan ya biasanya kan Rinoso. Mosok kaya cangkemane beda. Benten. Cak Mondol nggih gadah lagu. Ah, kon duwe lagu. Apa? Oh, akeh aku sampe lali kok. Iki Sampe duwe akeh tenan lali. apa ora? Loh, tenan iki tenan lah lali. Pacule ra ono kari gundule. Cobi sekedhik mawon tembang penjenengan, cobi kersane masyarakat pirsa tembange penjenengan sekedhik. Nggih. mawon, cobi, Sekedhik cobi. mawon. Sekedhik mawon. Pelok 6. Pelok 6, pelok 6. Dek din. Dedin, bocah dek kandaran nang suwaduk kene ora. Mas Aridin belok Pelok 6. iki lho kok iso. Rinoso saya kerasa karo rasane driya. Wis sakmono ae Mas. Cupli antok. Kaya didolar. Kaya cetil ya bae ya tulisnya ya apik tenan. Rinoso kaya lah tak apalne ya. Nggih. Tanggung MC sesuk. Niku kula ndamel nalika kula nembe jatuh cinta nika. Wah, iya. Walah, nalika semono nggih. Atase perawan nika nggih. Zaman gandrung karo mondol biyen niku. Loh. Jaman gadrung karo mondol terus ditolak karo maratuane. Nggih. Sampe anu, Menika pamundutan caping gunung. Siap. Siap. Nggih. Niki dijembeng. Lho iya no. Nggih no, anu jengleng. Nggih. Niki masak sing dijenggleng kula mawon mboten kalih Dik Rani to. Dek Rani nembe mawon poso Daud. Bosan Daud niku pripun? Sedina poso sedina ora. Oh ngaten. Niki sing jembeng sinten? Kula kalih Mas Mandal. Oh ngaten. Nggih. Beh, kula dijembeng panjenengan kalih Sing dijembeng kono lho onggrok apaan? menika. Jengleng. Jengleng. Jengleng wong loro ya biasa to Mbak Lusis biasane rong truk Lho, jengleng. dijenggleng ki nek ora dijembeng ini ya gak penak lho. Alah, Lusis ya. Entahlah mulih ya. Lah napa kok mulai? Lah perkara jembeng niku. Capi. Kula riyen nggih Mas Mandel nggih. Ayo sumikir saka papan kene sumikir. Mandura tole mandura. Mundura. Sing penak ya Mas. Iya ya Mbak Sulis. Saben bengi nyawa kok mek gur ngono Mas? Lah urung kok se. Mas Mbak tipas ayo Mbak yo tipas ayo Mbak yo apa tolong sing. Duh, Lega kok ora Penak, rugi lek ku Mas. jamu ndok bebek papat timeng. Ora rugi tenan. Lah piye Mbak? sekeca Mas. Enak tenan ya? Nggih. Alah, engko tanduk. Ya kowe coba. Ketika aku ya. Cak Modal. Iso tenan para. Iso. Kok ngarep kok mburi? Alah, urung. Teni sik kelonteni. Dirungokne sik to. Yen memajang Asik. mongkar Asik. jantar kuning Asik. jantar kuning jantar kuning
dijunjung. Lho karek nyolot lho kok sing ngongkon junjung lho sapa? Wong didesekne kowe. Lho iki lho wis adoh lho, Ndang. Lah iya. Panci menapa menika caping gunung niku nek damel jenglengan ya penak tenan. Oh, saestu sekeca. Napa meneh panjenengan sing bawa Lah nggih tergantung sing jenggleng lho Mas. Mending. Tergantung to. Tergantung sing jenggleng Sing jenggleng sapa. Lah nek Nggih. kula panjenengan mesti apike. Cocok. Bos Sasongko ya mesti apike. Cocok. Coba to Mas Apa-apa Purbo menika nek sasongko panjenengan menika. lan kula. Menika mesti apik mesti sae. Nggih. Lah nek Mas Purbo ya sae. Sae. Jenggleng mesti ya pas. Nggih. Yap. Nah, panjenengan lan kula kan mesti sae ya kesekeca to. Lha kok aja golek nggon dhewe iki lho. Wis cocok badar sejatine wujud wis jelas. Apik wis. Ah, ono Piye? rauman ra apa-apa, entuk sing kotak. Ayo tak rek. Ya. Yap. Yap. Sampun Mas, pesane larine sampun pejah. Pun. Aku ora kuat aku mbokmu. Aku tukono ndrok. Ayo, Mbak, ayo, Mbak. Alah, enak. Jan. Kok mesti ra sing tak iso to? karepne iki ya, sirah ning kene, bokong ning guri. Sirah digoceki, bokong ning guri ayo, Mas. Nah, ngono lho kok sirah diusep-usep nek kuping nek budhek ayo ta. Duh. Sitail mbok menawa ora kena mbok genteni ta. Sitail. Alhamdulillah ti. Lega sum. Meh jadi tok. Alhamdulillah. Wes. Wes sum. Sesuk kapok sum aku sum kapok. Sesuk dinggo neh. Padahal ya, Sis. Ya, terus ke. Mas Din. Panggah kembang ya to Din. Paciteng. Malar ke. Alar deh, Pak. Dung tat nih tuh detak tat. Alar. Oh, patah.
Panggane kono mbak jane. Ngono elek senengane Lah iya. jare aku kapok sum. Cara gempae epicentrume ning kono. Lah kok sesuk tuman aku. Panas. Dan Jansine Piye Mas janjine piye aja esuk-esuk aja mepet-mepet. parian Mas, parian. Tarian boleh. Monggo Nggih. panjenengan. Niki kagem sinten nggih? Pak Yono nggih saged temanten. Pak Nggih, Yono. Saged nggih. Ning Kertosono Kertosono jalan kaki. jalan kaki. Bapak Suyono. Bapak Suyono. Semoga kathah rezeki. Amin. Amin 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 amin. Amin Allahumma amin. Tuku pentol, Pentol, ngombene es teh. es teh, Pak Notol duwike akeh. tuku pentol ning pasar Klewer. Apa kuwi, Mbak? Pak Notol sindene nyuwun sawer. Oh jahat. Kewer-kewer piye to, Pak? Menyang wono. Pas nih ta. Dipasne to nanti Lar- iki. larase to, Cak? Wono. Menyang wono. Lah. Di tradung pitik. Kok apes men to? Lah iku paling nggih Pak Yono nyuwun dhuwit kok biasane ngoten, biasane. Nggih, biasane. Iya ya Iya. Iya ya. Mangga. Sampun. Lah, Nggih. tarian apa? Lah Pak Dalang Langsung mawon. Padahal Kok langgame dikancani Barani. Ben Barani. setel iki suwe ra satu panggung kok. Berarti Mbak Rani nggih ken parian. Oh nggih. X Cakra anu. Oh mik ini. Cakra kembar. Malah kaya terigu. Tuku celana kanggo Pak Yono. Lho, Pak Yono tuku celana. Mugi Pak Yono sekeluarga panjang yuswa. Amin. Amin amin amin. Saerane. Mula kok cah iki senengane ya. Lho lah anggotane kok keri sita campur sari. Ya aneh-aneh lho, Cak. Cak cuke keri ya. Mas. Dek mekeh. Walah. Pindah rene. Ya anggota. Lo. Lah dalan. Panas udan aling-aling caping nadyan wadon. Wah, ngunjuk riyen. Unjuk ta. Nggih. Sareta Kali ulon apa setya ning kelakon. Ben kono ae kok. Heno pane banyu monggo dirani
kena cukil malah kita regeng. Mau sepi lho, bareng kena cukil ya kita rada urip dan urip tenan. Sekarang bisa Sian. Rock and roll. Cuke. Trung. Trung. Masuk. Oke. sekarang bisa Iya. Sian. Cak Yuda. Metu bakso, wis. Nggih, gawe, Mas. Mboten krasa lho niku pun jam 1. Jan ra krasa mak selenget ngono. Mas selenget jebule ampun jam 1. Nggih. Niki lakone dawa. Leres. Gitu. Gon suka parisuka saged diteruske mengki nggih gara-gara Cak Yuda Siap, nggih. nggih. Semoga bisa berjumpa lagi di waktu yang lebih istimewa. Lebih istimewa Nggih. bersama dengan Mas Purbo Sasongko dan Matur- kanca-kanca dari Bodromoyo. Nggih, matur nuwun lho kula sampun di Siap. berkahi. Kula matur nuwun Nggih, sampun nek- saged